Bismillahirrahmanirrahim. Ya lam ngawarisiro anal ma'a ing satune banyu aljaria kang mili iku karokiti tetep kaya banyu kang meneng. Bima ing dalam barang maro kangus kaliwat yang ma lakinal ibrota lakinil ibrotu tetapi ne utawi kang dan hitung-hitung fil jari ing dalam banyu kang mili iku bil jiryati kalawan milik ne nafsiha tegese awake yasi jiryah lama jemu ilmai ora sagemlenge banyu fa inal jiryati mangka satu ne piro-piro kang milik iku mutafasilatun kang pisah-pisah apane hukman hukume wa ini ta sholat najan tetamu ya si jiryat bil hisi ing dalam katingaline li anakula jiryatin karena satu ne saban-saban kang mili ikut talibatun kang nyupri lima kedawai barang ko belakang tetap ing dalam sadurung ya jiryat hari batun kang melayu amma saking barang pada kang tetep ing dalam sause jiriyah fa'in kanat mangkalamun ono bal jiriyatu kang mili wahia utai jiriyah iku at-taf'atu sa'ambalan allati baina hafait wa allati baina hafatain nahri kang tetep ing dalam antarone pinggir lorone bengawan atawa solokan fil murti ing dalam ambane iku dunal kula taini ora nonorong pula iku tanah jasa tadi muta najis bimula kotin najasa tikalawan tumi bane najis sawa unta goyaro pada uga robah yasimau amla atawa orang wayakunu lan ono opo malu tilkal jiryati panggonan mangkono mangkono mili minanahri saking walungan atau saking pengawan ikunat sanajis wayat huru landa di suci ya si mahal bil jiryati kalawan mili padaha kang tetep ikhtain dalam sause jiryat wayakunulan ono ya si mahal iku fi mahali gosalatin najasati tetap ing dalam wasuhan najis hatta laukanat malah-malah lamun ono ya si najasa iku mugolal dhotan mugolal dhofala buddha mangka ora kawasa iku wajib min sab ijiryatin saking pitu piro-piro milian saking piro-piro kocoran alaiha ingatasi mugoladoh minat tatribi lan saking nganggo lebu aidon alemali fikoiril aruti ing dalam salian bumi atatuat aturobiyati kang bangsa lebu hadha utawi kila-kila buddha iku finaja satin iteping dalam najis tajri kang berjalan ya si najasah filmai ing dalam banyu fa ing kanat mangkalamun ono yasi najasah iku jamidatan kang atos wa fiqatan kang mandek waqifatan kang ngandek batalikal mahalu mangkautai mangkono mangkono mahal iku najasut muta najis wa kulu jiryatin utai saban-saban kang mili tamuru kang liwat ya jiryah biha kalawan najasa iku najasatun jadi mutanajis ila ayya jetami atra tekamari gianta kumpul opo kulatani rongkulah minhu saking kulu jiryah bi mautiin ing dalam panggonan sawiji kafis kotin kaya balumbangan sawiji bain masalan kalawan umpamane bahina izin mangga ing dalam mangsane ijtima atau ing dalam mangsane ila ayat jetami'a
wa utawi ma'un iku tohurun kang nyujiakeun idza lam yatagoyar tatkala ora nerima ropa yasi ma'un pihak kalawan najasah wa yul gosulan den gawe tarucing opo bihi yasi wa tohurun faqa bayukalu mangga den ucapaken lana ikut tetap kedua ingsun sadaya ma'u alfikulatin utawi banyu sarebukulah gairu mutagairin kang ora narima robah wahualan utawi yasi ma'u ikuna jasun mutanajis aili anahu tegese karna satuhune yasi ma'u madama lam yajetami ing dalam salagi madama ing dalam salagi tetap yasima'u iku lam yajetami ora kumpul yasima'i bahwa mangga dema'un iku najasun mutanajis wa intolak sana jandowo opo mahalu jaril ma'i panggonan milik nebanyu wal fardu utawi kang den wal fardu tawikanden kira-kira kan iku anakul lajir yatim satu nesa kabeh kan mili iku akola lewisat kang lewisat titik min kula taini dini mangsa kikrong kula wa amal ladhi anapun utawi banyu lam yamurro kang ora kaliwat yasima'u alaiha ingatase najasah wa huwa utawi yasiladhi kualadhi kang paukoha tetep in dalam satu kure najasah wa mangka utawi alladzi lam yamura iku bangkin kang tetep ala tuhuriyatihi ing atase pangkat suci ne yasiladzi masalatun utawi iku masalah sawiji lana iku tetep kedawa ingsun sadaya jamaatun utawi golongan yalzamuhum kang wajib ing jamaah opo tasilu baulihim ngahasilakeun ci uyuhe ya jamaah litohurihim karena susucine ya jamaah wadzalika utai mangkono-mangkono yalzamuhum bima ing dalam barang laukana lamun ono iku ing daum tetep ing dalam santinge jamaah opo maun banyu kulatani tegas serang kula faksaro mangkale kang lewi ake walayang bihim lan ora nono cukup yasima'un ing jamaah liturihim kedawe suci kedawe susuci ne jamaah dan walau kumila lamun den sampurnakan yasima'un bibaulin kalawan ciuyuh wakudir lan den kira-kira kan yasibawal mukhalifan ing kang nyulayani asyata kang lewi banget lam yugayirhu maka orang ngarobakeun ya si bawal ing ma'un payalzamuhu maka wajib ing jamaah apa khaltatu apa khaltuhu nyampurakeun ya si bawal wasti'malu jamihi lan nganggo sakabehe ya si ma'i wa inna mati japastine den butuhi opo litak diri kedewe nakdirakan ma'adami tagoyurihi sarta ora robah yasima ihisan ing dalam katingaline limkani tagoyuri karena imkan barobah yasima itakdiron ing dalam takdire wahuwa utawi tagoyur iku mudiruan kang nama daratakan aidon alemali aslun bimujibatil busun.